Mulane malaikat Izrail ku yo kacau, malaikat lah yo ono kacau. Kok ora tau ngitung awake, ora tau ngitung napa. Dadi terakhir piambake kan jabut nyamane Jibril. Iki wis kiamat, ampun Gusti. Wis mbok jabut kabeh, sampun. Ijin sitok sinten Jibril kudu terakhir panitia kiamat kan malaikat napa? Jibril. Dadi dene kudu sugeng nganti kiamat, mergo panitia kiamat iku sinten? Jibril. Wis jabut. Wis entek pun Gusti. Entek tenan pun. Ija, telas Gusti. Ija, telas. Ija kuwi. Dadi wong awake dhewe mesti wonten apa? Ditung. Dadi malaikat piye malaikat Israil. Enak ya meneh pun telas Gusti. Ija, telas. Ija, telas. Mbek pangeran dijawab. Kuwi. Lah terus pundi Gusti? Jabut dhewe. Bareng dijawab dene kelaranan musar, musar kelaranan lagi sampet. Gusti umpama kula ngertos nak jauh disabut sakit, kula mboten nyabut tiyang mukmin kelawan apa sakit. Lan kula nu susah, Israil mboten nate ngaji, bab dadi repot. Repot. Ya pas niku dekne ngendikan umpama kula ngertos nak nyawa dijabut iku lara, kula nak jabut tiyang mukmin iku ati. Lho apa susahnya ngerti semenjak napa sekarang. Lho itu kan. Tapi masalahnya dekne ya wong pinter. Saya aku yakin Israil ilmuwan. Ya kan tidak ada buktinya, saya belum merasakan ya susah kalau nanti sabu. Ya artinya kalau dibilangi, sakit tenan seksine wis akeh. Enggak ada buktinya karena saya ndak merasakan. Kita edene kujae ngono kira-kira ngene. Lah jare dielingno saiki nggih saged, tapi kan dia ndak tahu napa buktinya. Jadi elinge-elinge nak 78 biasanya ketuae mboten napa ditung. Wala tu khotib nilan ojo ngandani siro ni ingsun fil ladina tulamu ing dalam omong sing zalim kafaru tegesi kafir sopa ladina bitar ki ihlakihim kelawan usul ninggal den rusai wong ake maksudnya Allah nampun ngatani mudeni tiang no, engko naik saku nyekso, kue ojo geman mengcancel engko nangus tak sikso kue getun jadi pangeran nuruti Nabi Nuh tapi dengan syarat sekali aku nyekso no, kue ojo kecangkeman kon batalo penyeksaanku lo mergo yo ana nabi sing ngongkon nyiksa bareng disiksa. Ampun Gusti, ampun sido. Mergo ora mentolo. Lah Nabi Nuh dikandani, sekali aku mulai nyiksa, kowe aja geman ngusulno supaya ora si prasido. Jenenge apa? Wala tu khatibni fil ladzina zalamu ay bitarki napa ihla kihim. Dadi Allah gak seneng nak napa dibatalkan. Padahal saged mawon. Nggih saged mawon terserah pangeran kados. Masalah Nabi Yunus sak siksane napa dibatalkan. Falaula kana qaryatun amanas fanafaha imanuha illa qawman apa Yunus lamma amanu kasyafna anhum adzabal khisi fil hayatid dunya wa matta'nahum napa ilahin. Dados wonten nggih kaum Nabi badhe disiksa, nabine getun, umate getun terus siksanya dibatalkan. Tapi teng Nabi Nuh wala tu khatibni fil ladina zalamu ay bitarki napa ihlaki, artinya enggak boleh siksa ini dibatalkan. Mergo innahum satemne kaum Nabi Nuh muhroku nek iku bakal tenggelam kabeh. Iku pangeran. Kaya kados tiyang ngoten, wong nyongko sinten nak teng darat iso tenggelam. Ya tapi nak tsunami. Mulane wong ora oleh jumawa, ora mungkin neng darat kok tenggelam. Apa gawe contoh napa? Tsunami. Wong neng darat tapi napa? Tenggelam. Mulane sampeyan aja ngrasa bebas sangka siksa ge namung la haula wala quwata napa illa billah boten enten sing ngertos kita badhe sepundi boten wa ma adri ma yufalu bi wala bikum kita nura roh sok ben niku piye mangan kula ge sering digugat bae kiai-kiai lho jenengan kan yo ora roh lho sok ben niku piye tapi jenengan dadi kiai kok pede jenengan kok syukur mergo aku roh nak nyembah pangeran mesti bener e mulane aku pede yo aku roh nak pangeran ku apian. Nah, tapi nasib kulo kan ra jelas, Gus. Nasib kulo jenengan kan ra jelas. Iya sing ra jelas aku kuwe, tapi pangeranku jelas. Aku kuwe ora penting, wong makhluk kok penting. Mung barang ra penting kok pertimbangno, kuwi malah kiai aneh. Mung barang ra penting opo? Sing penting ning donya ku pangeran iku urip terus, kuat terus, kuasa terus iku penting. Lah aku mati ora penting, kowe mati donya ya jalan terus. Masya Allah, astagfirullah. Yo kok lagi roke kok Islam wis suwe kok lagi roh aku ora penting ngono penting. Dadi donya aku rusak nek pangerane mati. Lah pangeran ra iso mati. Al Hayyul Qayyum. Lah nek dadi jimat Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kowe ngantuk ya ora apa-apa. Sing ora oleh ngantuk iku pangeran. La takhudhu sinatu wala naum. Lah nek ya alim-alim nek ana santri ngantuk di baro, perkarane sing ora oleh ngantuk iku pangeran. Wis biasa.
paham gitu. Terus wong iku yo wedi suul khotimah, tapi aja berlebihan. Akhire ra iso nyifati, ra iso taladzut ambe Allah Subhanahu wa taala. Ala fi zikrillah tatmainnul qulub. Lan jenengan kudu eling kan. Misale sampean wedi kula jenengan nak suul khotimah sepundi Gus, kula nak mlebu neraka sepundi. Kowe ra usah sepundi mlebu neraka yo wis yo pantes ae wong trimo manusa kok. Mlebu neraka ra oleh yo oleh wae sing larang sapa. Pange. Cuma masalahnya nak kowe mungkin mlebu neraka yo mestine atim yo kandhani yo mungkin mlebu swarga. Dan sekali-kali ngeluh Gus nak nganti kula mlebu swarga ra bingung Gus ora enten ati roh yo sekali-kali mbok yo pange GR ngoten lho cukup. Nak kula mlebu neraka sepundi yo kali-kali muni nak kula mlebu swarga sepundi Gus. Ra kaget mung dereng nate roh. Lha ini dawuh Imam Ghazali kula boten guyon. Jika seorang mukmin takut mlebu neraka kudune nak ndekne iman tenan yo mungkin mlebu swarga. Tapi setan ngridu wong mukmin kon membesar-besarkan kemungkinan mlebu neraka ben ora nyaman mbek Allah Subhanahu wa taala. Mestine cara berpikir aku yo mungkin mlebu neraka, yo mungkin mlebu swarga, padha mungkin. Lah kok padha mungkine piye? Amal salehku ora cukup, Gus. Mergo mlebu swarga iku ora butuh amal akeh-akeh, mok butuh rahmate Allah. Apa ora ngarah kalah, nek sing ngrasakno tetep menang. Mbok ngamalem sithik nek wong ngrasakno kuwi mlebu swarga nggih. Wong Nabi Adam di sini swarga yo gak modal. Wong dikne ora ngamal ora ngopo ujug-ujug uripe teng ngendi? Swarga. Wis tenang ae, swarga kuwi wae bapak mek mbam di sini. Paham nggih, wae bapak mek napa? Mbam. Jadi habitat manusia itu habitat surgawi karena mbam, mbam itu lahirin ning napa? Swarga. Kita ora duwe bakat lahirin ning neraka, paham. Jadi kudune iku potensi masuk surga itu lebih tinggi ketimbang masuk napa? Neraka. Mulane ana guyonan. Kanjeng Nabi ku marai carane mlebu swarga. Dadi pintu swarga iku 8. Wis didudono carane iki nak wudu sing suci, nak salat. Dicarane mlebu swarga iku lawange 8. Terus ana hadis miftahul jannah la ilaha illallah. Kuncine swarga iku la ilaha illallah. Sementara kita ora tahu diwarai kuncine neraka. Berarti kita mlebu kemungkinane ra iso mergo ora ana kuncine. Lho boten iki boten guyon tenan. Tapi kok lucu, kowe iku ora ana kuncine neraka sawangane tetep wedhe mlebu neraka. Lha iku mlebu ndi? Butulan. Mulane jare ulama sing husnudzon. Ketok nak wong mukmin ora pantes mlebu swarga. Wong Allah iku kuncine mlebu swarga, kuncine omah wis didudono. Lha kunci didudono berarti kan Allah gak tahu nyeritakno kuncine neraka. Kowe tahu, ana hadis miftahun nar. Lah takok itu yang baik kembali ke ya tadi. Gus lajaran kok pede. Tak jawab, mergo kuncine swarga iku aku wis duwe, wis dikeki pangeran rupane la ilaha illallah. Lah kunci kun neraka wis ilang mbok awake mijak. Kunci kun neraka wis napa? Ilang mbok awake mijak. Dadi wong ora syukur piye? Wong kunci ku kata dasar, kata kunci, kuncinya di mana? Lu kuncine swarga mesti kena kita rumane miftahul jannah la ilaha illallah. Mulane ora bakal wong la ilaha illallah iku abadi ning neraka mergo wis nggawa kuncine. Sementara neraka ora ana kuncine. Muga-muga kowe ora iso buka ora ana napa kuncine. Ya tapi ana sing kiye pesi, mungkin neraka ora ana pintune Gus. Saking ngambane ora ana napa pintune terus blang-blang ngono wae. Kok senengane kok pesimis? Senengane kok napa? Sibis. Nah aku cara berpikir ra ngono. Ngene, ning ora-ora masar iku aku wis nggo kunci. Dadi malaikat tapi mlebokno aku neraka ra wani. Aku wis nggo kunci swarga kok mlebokno neraka. Wis nggo kunci swarga ya berarti berak mlebu swarga. Keliru kena ngebokno aku ning neraka malaikat. Wong aku wis nggo kunci apa? Swarga. Wis nggo kunci hotel iku pelayane kudu nglayani wis nggo napa? Kunci. Mane kunci kok juga ceblok. Nggih, kunci iman ojo gimana apa? Carane sepundi? Niku ngekeh-ngekehno hujjah. Nggih ngekeh-ngekehno hujjah nak pangeran namung Allah Subhanahu wa taala. Disebut napa? Fa'lam. Fa'lam itu hujjah. Kamu harus punya logika yang mantap bahwa Allah niku pangeran. Lan pangeran namung Allah Subhanahu wa taala. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Mboten kok jumlah, enak jumlah niku aki-akian nglafatno. Niku wong paling sehat nggih paling akeh nglafatno.
tapi filosofi, nggih, filosofi bahwa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.